Apa niku murtad khafi? Nglakoni fardhu ain tapi menyepelekan fardhu ain yang lain. Niku dosa, berarti separuh imane niku rusak. Maka karena kita sudah mendengar adzan asar, monggo kula panjenengan sedaya niat salat asar teng sajroning ati sakniki. Monggo. Kita derek adzan sing wau kita pidhangetaken pertama nggih Bu nggih. Walaupun tesipun adzan malih, tapi kita derek adzan ingkang wau pertama rumiyin. Maka dengan adanya adzan asar dinten menika Gusti Allah ngendikaken innas sholata kanat alal mukminina kitabam mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Berarti salate wajib, ngajine wajib. Jenengan pun niat salat asar sakniki mangke dumugi dalem menawi panjenengan kok pun ngeringaken keringet lenggah rumiyin sekedap langsung ambil wudhu langsung melaksanakan sholat asar supaya kita hari ini tidak dinilai oleh Allah menyepelekan ibadah wajib. Mudah-mudahan lenggah kita lenggah ingkang sedaya dosa-dosa kita diampura karo Gusti Allah. Amin Allahumma shollu ala Nabi Muhammad. Sing mencolot aman nggih Pak Banser? Nggih niku jenenge. Lah niku senajan kalenane cilik nanging kuwi pematang galengane kuwi rada ambak sekitar 1 meter 80 cm niku. Dados pantesan bae sarung niku kan paling lebar cuman 1,5 meter. Nggone mencolot arepan 2 meter. Ya jelas kepentrang. Walaupun bocah lanang, mulane arane wong ngomong kuwi kaya wong mencolot kalenan. Wong mencolot niku kudu sadar diri, kudu ngaca maring awake dhewe. Jenengan nganggo rok sepan utawi nganggo gamis. Jangankan gamis ya, lagi sarung sing amba mencolot bae si kepentrang ngene iki. Ping pira ge ping 3 kepentrang kabeh. Ibarate wong ngomong iku kaya wong mencolot. Dadi ngerti jarake kalenan kira-kira nyong nyandak kapora. Nek kirane nganggo gamis amba ya berarti jenengan gone mencolot menyesuaikan. Tapi nek nganggone kok sepan berarti kan ancang-ancang mundure kudu adoh. Nek wis persiapan ancang-ancange mundure adoh, gari mlayu butuh-butuh mencolot insyaallah nyandak. Pada karo wong ngomong, nek arepan ngomong ki dipikir dingin. Nek arepan ngomong ora dipikir dingin, kepentang. Langsung mencolot, tapi amba orang mundur rancang-ancang dingin, orang mundur dingin. Akhirnya tiba padha karo wong ngomong. Wong ngomong ora dipikir dingin, ora ancang-ancang dingin, biasane lisane malah dadi musibah. Nauzubillahi min. Alhamdulillah sing kepentrang selamat kabeh nggih Pak Banser nggih. Matur nuwun Pak Banser nuwun sewu. Banser Kokam hari ini ikut derek mengamankan pengajian. Mudah-mudahan sampai pengajiannya usai asal lancar barokah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus langit karo bumi ternyata pernah tukaran. Tukaran gue cara bahasa Tegal gue eng-engan. Apa Bu? Eng-engan ratakon-takonan. Gara-garanya apa? Dimulai dari dengki, dimulai dari pamer. Awal mulane iku si langit ngucap karo bumi. Langit ngucap begini, nih bumi, deleng nyong ya. Antara nyong karo sampean, wis luwih mulia nyong. Kenapa sih luwih mulia nyong? Ya jelas lah, deleng nyong kan nanggone nang dhuwur. Sampai nangisor. Malah jeneng sing tersinggung ngarang maning. Ki nyong udah lagi ngece sampean. Ki nyong lagi praktek gone dadi langit. Dadi ki nyong gone acting jan bisa tepat ki jenengan melu jengkel yang ngono gitu. Langit ngucap nyong karo kowe muliaan nyong, wong nyong manggon nang dhuwur, sepisan derajat luwih mulia karena kowe manggon nang ngisor. Yang kedua,
Nyong langit manggon nang dhuwur, kahananku luwih apik ketimbang sampean. Nyong langit manggon nang dhuwur srengenge manggon nang langit. Bulan lintang manggone nang nggonku, sebagian malaikat paling akeh manggone nang langit. Apa kowe ndek srengenge? Ora. Jadi jelas dong nyong karo sampean ya lebih mulia nyong. Begitu kata langit. Akhirnya bumi jawab, ngit. Ngit langit. Ngit langit. Nek kan ngomong ki dipikir dingin, bener kepentrang. Nyong iya bumi manggone nang ngisor. Derajatku lebih asor ketimbang sampean, tapi sampean pada manggon nang dhuwur, sampean durung mesti duwe apa sing tak duweni nang aku. Nyong ora kepanggonan srengenge, tapi gunung manggone nang nggonku. Segara manggon nang bumi, apa kowe kepanggonan segara ora. Nek segara manggone nang nggonmu dalah-dalah tumplek. Lagi segara manggone nang alam dunya be sering suratmi. Iya nyong ngerti. Lagi ngecek sampean ki fokus apa ora kayak gue Bu. Lagi manggone manggonku nang bumi be sedelak-sedelak gojlak. Mereka apa tsunami. Tapi gunung sekarang manggone nang nggonku, anak tumbuhan ki ijo-ijo tukul dalam waktu semalam ki nang panggung ki. Kena tak kayak katone sepele Bu, usah ngideg. Panitia niku jan anak kurang geser sedidik bae dinggeng maning ki pas aku kuwi. Tumbuhan manggone nang nggonku, hewan-hewan manggone nang bumi, kene be menungsane. Menungsane. Kewan karo tumbuhane, urung menungsane. Ana sing mancung, ana sing ayu nemen, ana sing bagus, ana sing gagah, ana sing ganteng. Kuwi nembe separo. Anak isi ning alam dunya sing kowe ora duwe. Aku walaupun bumi manggone nang ngisor, tapi menungsa sing paling utama sak malam jagat raya yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manggone nang nggonku. Apa kowe duwe kepanggonan Kanjeng Nabi ora? Kanjeng Nabi sing paling mulia malah manggone nang ngisor, nang bumi ora nang langit. Mulane dadi wong aja sombong. Dadi wong, dadi langit aja sombong. Begitu kata bumi. Setelah bumi menceritakan realita yang ada, akhirnya langit mikir, oh iya ya, nyong mulia jare manggon nang dhuwur, tapi menungsa sing paling mulia malah ora manggon nang nggonku. Akhirnya selengidek langit ora bisa turu. Kepikiran apa omongane si bumi, sing akhirnya langit dina-dina nangis. Langit apa Bu? Nangis. Jenengan pernah weruh nangis? Apa? Udan. Beda cerita. Udan kuwi dudu langit lagi nangis, pokoknya langit nangis nyong durung pernah weruh barang. Pokoknya langit nangis, merga Kanjeng Nabi manggone nang bumi. Akhirnya rada suwe gue, langit karo bumi ora takon-takonan. Akhirnya langit karo bumi eng-engan. Apa? Eng-engan. Setelah langit karo bumi eng-engan rada suwe, sing akhirnya Gusti Allah sewaktu Kanjeng Nabi melaksanakan Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi dari langit 1 sampai langit ke-7 nanti tembus Sidratul Muntaha supaya dalam rangka nerima dawuh salat dan dalam rangka langit karo bumi ben apikan maning, ben ora eng-engan maning. Saking cerita niki pancen bener wong sombong ke mesti kualik-kualik. Wong sombong mesti bakalan asor derajate. Mulane nanggone kitab Riyadhus Shalihin. Anu ngajine nganti jam 5 sore kan? Ya mung takon brok nyong. Nanggone kitab Riyadhus Shalihin dijelasaken biyen sorga karo neraka niku pernah obrol-obrolan. Obrol-obrolan cara kene apa maning ya? Omong-omongan. Apa? Dopokan. Dopokan. Oke. Ngomong mah ngomong biasa, ora samawi kudu ana lawan main, lawan omongan. Apa? Ais dopok-dopokan.
Ternyata jare kitab Riyadhus Shalihin langit karo bumi pernah dopok-dopokan. Takon-takonan. Dopok. Oh, ora dopok-dopokan. Ya. Dopok kuwi artine omong-omongan. Oh. Nek obrol-obrolan dopok-dopokan. Oh, pada bae. Langit karo bumi pada dopok. Wis lah karepe nyung langel sampean dopok-dopokan salah, dopok salah, dopokan ya salah. Akhirnya dopok-dopokan, ora. Dopok-dok. Langit karo bumi dopok. Apa? Alah karep mulah. Angel nemen basane wong Tegal laka-laka pancen. Sorga karo neraka dopok. Dimulai dari neraka ngucap begini sama swarga. War-war swarga. Iki wong kene protesan nemen yakin sumpah. Oke, swarga tak kowe ngerti ya. Nyong ke neraka saiki si kosong. Bisane neraka ki nyong si kosong karena saiki menungsane sing pangiseni aku wis si pada urip nang gone tembok kidul kana. Apa iya neraka? Oh. Ora percaya takon karo wong tembok kidul. Assalamualaikum. Bu, sampean kepingin manggon nang sorga? Pingin manggon nang neraka pingin? Ora. Jenengan ngucap ora neraka jawab lenjeh. Pancen ya akeh wong jaim, akeh wong lenjeh ora gelem manggone aku neraka, ora masalah. Tapi ngesuk nek teka dina kiamat nyong ke neraka ana sing ngingseni. Sapa penghuni neraka? Pertama, al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Duitnya pas-pasan tapi senengnya plesir-plesiran. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Rekeningnya garing, dompetnya kering, tapi sukanya healing. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Siapa maning mau memaksakan kehendak? Tahu sebungkus regane 5.000 ngenyangi 1.500. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Belanjane kisat, jatah belanja tersendat, anak istri nggak kerawat, tapi rokok kira tahu telat. Al-mutajabbirin, memaksakan kehendak. Lanjut ora? Siapa maning al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Ya kuwi wong-wong sing nek duit cash belanjane nang mall, tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana wong kene kayak gue. Ana. Mangkat, wongi mangkat. Wongi mangkat. Wongi jago apa ngadeg. Wongi ngadeg. Wongi nyekel mic. Pernah geruh. Baru kali ini anak pengajar bunyinya gue tumbal sekali. Al-mutajabbirin, wong-wong sing senang memaksakan kehendak. Kata neraka, tenggene kitab Riyadhus Shalihin, itulah penghuni neraka. Yang pertama. Yang kedua, penghuni aku neraka al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong. Al-mutakabbirin, orang-orang yang angkuh menolak kebenaran. Kenapa kok wong sing angkuh sombong manggone nang neraka? Karena ternyata setiap urusan dosa dimulai dari sifat sombong. Durhaka karo wong tua niku karena sombong. Dheweke ngaku lebih enom ketimbang wong tuane. Pengalamannya lebih luas, derajatnya lebih dhuwur, terkadang wis sukses, ngilmune sundul langit karo wong tua wani nyentak. Kene anak bocah durhaka karo wong tua anak. Anak ora santak tulungin jago ngapa ngadeg ora usah. Trauma, nyong trauma. Ujung-ujungnya nyong maning sih jadi tumbal soalnya. Padahal arane wong tua kasih sayangnya ora bisa disaur, utang nganggo apapun. Walaupun gunung emas gedene luar biasa kayak Gunung Selamat ora bisa gombales kasih sayangi wong tua karo anak. Soalnya napa arane wong tua
Anak lahir tanggung jawab gede luar biasa. Sampai kullu ghulamin murtahanun fi aqiqati itu bahu anhu yauma sabihi wa yuhlaqu wa yusamma. Nembe lahir wis dadi tanggungane wong tua. Sampai kasih sayang yang sepuh begitu luar biasa. Ternyata wong tua gedekna anak cuman ngarep-arep kapan gedene, tapi anak-anak rumati wong tua ngarep-arep kapan. Oh, modele wong tembok kidul. Ketularan Cilacap jenenge. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sramene gegeratus keringet panting tulang setengah mati. Anak jaluk apa be dituruti? Ternyata jebule wong tua cuman antun gedekna anak, bareng anak wis rumah tangganan, dewek-dewek pada digawa bojone. Akhirnya nang omah rantang runtung cuman wong loro, Mbah Kakung karo Mbah Putri. Betul. Orang ngarep-arep derajate anak. Wong tua bareng wis tambah tua, orang ngarep-arep ngilmune anak, orang ngarep-arep pangkate anak. Anak kumpul tok nang omah pas Idul Fitri be, wong tua seneng. Nggih Bu nggih? Anak sehat, guyub rukun kabeh remojong. Wong tua bangga, lewi-lewi Idul Fitri bocah pitu kumpul, anak barep mai 2.500.000. Alhamdulillah. Kemanane alhamdulillah yang wis gajian. Wingi aku wis nukokna keperluane kabeh keluargane Nyong. Ya alhamdulillah ana duit 2.500.000 mana nggo tuku kinang. Mbak Putri nyekel duit karena lah saya. Allah ya Rahman. Seneng naman rasanya ya. Bocah pengertian naman ya. 2.500.000 kan nggo tuku kinang. Unerong truk setengah para doer-doer kaya. Ya matur nuwun ya anak barep alhamdulillah. Mai mamane 2.500.000 ya moga-moga gawa berkah Allahumma. Allahumma. Kaya kowe diamini wong tua ndonga diamini. Padahal lagi pitu. Mai 2 jutaan kabeh dadi saben badan nyekel 14.500.000. Alhamdulillah.